Ya, petak kuping. Ayo. Wah. Baik. Edan tenanan kowe. Perang ora tenanan. Rumah saya bayar godhongmu piye? Bayar duit itu tenang. Oh, kian, what kecekak. Wah, kian. Sekarang aduk memang kembang menurun.
dumemoro mangawur morahan pengarane ngajurit gemaguru gongso tata kaya kutula para panjenengan para testi miwek traja kang kakiter rekata ingkang Dwaja lelayu sabit gongen dawa umure awake dhewe sebabe ha iki ana dekengane Ndara Anoman Ndara Antaraja Gathotkaca kelawan Antasena aku mah wis teratapan merga tak kira ki lek Jati Sampurna nantang aku gelut ijen padha ijen ning nyatane Wadyabala dikerahke sing tumbake nganti nyerangap kaya Jati Ngarang Petruk nggih eneng apa Petruk matur nuwun Gus Ndara kula Senggana Ndara kula Antaraja Gathotkaca Antasena sampeyan dumugi wonten ing tapel wates negari Ngastina ya aku pancen diutus dening wong tuamu Kyai Lurah Semar Badranaya kinen memanuki marang lakune Petruk sak mangsa-mangsa kepengkok ing Pancabaya bayane ora bakal balenjani eneng apa Petruk wah tujune jenengan rawuh niki wau Den upama mboten masalahe apa masalahe kula kengen bapak aku ngerti supados dhateng negari Ngastina ngombjongi rawuhipun para pepundhen Pandhawa supaya ngestreni anggone Bapak Semar bangun kayangan. Yo. Awonten mriko wonten pendhita sing jenenge Jati Sampurna jare ngaku dadi gurune Pandhawa Kurawa. Wekasane Sulaya Rembug kaliyan pun Petruk kula ditantang wani kon ngenteni njaba badhe adu to sing balung uluting kelit karo penemban Begawan Jati Sampurna. Seandenipun ijen padha ijen. Kula mboten wedi. Wong nyatane mriku kancane akeh. Ngono akeh. Kancane akeh dijatah rata gendel ora gelem. Iya. Terus nah mila saking menika kula kaya dene lumaku ing wanci pangklong kepapake ngobor 7.000. Pinanggih kelawan panjenengan tegese kula wonten sing bantu nek perkara wadyabalane sing bakal ganggu gawe marang keslametan aja kuwatir mengko Anoman Angger Antaraja Gathotkaca Antasena sing bakal nenggalangi ning nek pendhitane nuwun sewu Petruk ora kok ora wani iki ora ning aku njaga ing antaraning kono pendhita aku ya pendhita nek nganti padha gegeran kurang prayoga disawang lawan umat kula kang saka mangun Jawa iki kangel mundur perkara wadyabalane tak singkirke nek perkara pendhitane langsung dhewe Sandha kayung kekono isang kaya mati Apa yakso kuksan romonan mati Mama dewe kata ini jejaki colotek bareng
kota sang Gatot Kaca Tina mapakaran supa kapira tresna ya takku teh ayo Kolo kang kuningan krapala kang tumingal prancampu samya medali sertate leteng Gatot Tayuangkung mangoncang nidi bendang sangat cimijo latenya ngedali terus dasar
Trek putih malah kadak menteng kelek. Ayo aja sila jenengmu mesti Anoman. Wong tau temu kok kenal. Bendina kumpul ning jero kotak mosok paklet. Ayo. Anoman we yo. Kowe sapa? Mandang Garba. Kesetting Gustiku Prabu Dewa Denta. Kowe nyingkira ngiwa utawa nengen? Heh, Anoman sing putih. Arep golek sapa? Arep golek Petruk. Yen ketemu kelawan Petruk, tak krincung sikile, tak jambak rambut, tak betok manuke. Dina samangko Petruk ana pengayomane Anoman. Terus karemu wowo nyenggol Petruk nek wis bengkak dadane ilang nyawane senggono. Lho, adol kemanen kowe melu celeng botot kebola tengen. Sapa sing ganggu Petruk aja meneh kok menungso dewa medun nggawa granat ora bakal mundur. Sajae wis mengkian kaya dene wis 1000 nyawamu rangkepe. Wani karo aku. Apangmu sing tak wedeni kibet dekleh wah kamu mungsu ora. Wit Bosari mendut Bimos dari Pondok Anoman. Wah, aneh oyo. Wah!
teh sitok orang arep basiran barisan. Wah. Mati. Wah. Sopo kewangi? Hei, sopo kewangi? Iya, ayo. Ayo, sing nom kanthi kono iki Antasena. Brocot siji kecekak. Oh. Kenek godhongku pisan ambyar mustakamu. Mas apa aku ikut sih, aku tak nyambut gawe sih. Aku tak nyambut gawe sih, tak kerja sih kalau entuk duit seneng-seneng wong loro. Aku nggak mau sendiri, Mas. Aku di sini digodain sama karang taruna sama karang sepuh. Jangan khawatir, Mas, kalau malam ini mau menemani saya, hawanya dingin, nanti pasti saya kasih ini loh. Engko sih tak gelut sih wajan. Wah. Karo aku ya ora sudi tuwek. Pukul pecah. Lo edan hudlot nyanti wonge. Wah, kok mburine ning pindho edan. Wah. Wane mung nglimpe. Hut he ha. He. Hut. He. Dia. Sekali kena pecah sirahmu. Tak ganti sirah sepur. Hut. Hit. Hut. He. Hit. Oh. He. He. Hut. Iya, hoi. Siji ramarem, loro. Disiapke, goto sing metu kabele. Nyetrum cakeme maritim. Ho, he, ho, he. He, ho, he, ha, he. Wedian. Ho.
Kenekne lagi ding. Wah. Ora kena oding. Wah, sak tingkan sak yuto wah larang. Hit, ho, ho, hit. Ah. Hit, ho. Siap. Aduh, yo. Yo. Wah. Yan. Hu, he, ha, at. Ho. Hut. Wah. Ketendang belandruk. Ya. Wah. Bisa baik. Mati. Ya. Wah, jotos. Hebel. Atos ya. Dodo mau herbel. Tiba nganti sing mentale kebanter. Ayo, mburi, nyo. Geger iki lho. Iki lho. Iya yang ngono dipak tonyol-tonyolke lho ora. Mulai butuh ora mara dhewe. Sirah, nyo, jotoso. Alah. Pamer kowe. Iki lho sirah. Iki jotoso. Sing iso pamer apa kowe tok, aku ya pamer iso kaya kowe. Nyo, jotoso sing sirah. Iki lho. Iki lho. Jotoso. Iki lho. Nyo, geger. Jotoso iki. Golek sing puk apa sing atos. Ayo. Apa sing cek kenek? Folder solden apa? Frozen solder. Jotoso. Iki lho buri lho. Ya iki lho buri jotoso. Iki lho. Rawani. Hot. Hot. Kian. Edan tenanan kowe. Ora tenanan. Rumah saya bayar godhong piye? Bayar duit kudu tenan. Oh, kian, wat kecekap. Wah, oke kian. Babok
uga prawira ing ayuda kang pandhen hayu Kandepani Lur bumi Daksa kula rupa resadeng Narendra iya nek do kalah aja ning arep Mandura. Dadi kala hantu pantai selatan. Glundunge dadi genepung mangsa. Poin. Ayo, entuk mungsuh kowe. Oh. Hut. Hut.
rampung to kae. Antarja Antasena Gatotkaca mundur-mundur. Tak bedol ki wit cemara. Oh. Sak oyote arep mok kapake nguncalke kowe duh mati aku ora kulino nampani wit ya aku tampani iya ayo oh karya langsit pindha kumbang ajabing tawang susuh angin ngendingkone susuh angin ngendingkone suka katek putih kowe pendhita kendale sada Hanoman aja melu-melu celeng boloten kebulatengen dina iki nganti mbelani petuk ora gelem sumingkir tak grayan melonyo dadamu Gayung kekonori Sang Rama Dayapati Sang Rama Dayapati pripun Den wis rampung Petro rampung pripun wadya balanis padha mundur ora wani nandingi kridane Anoman Antarja Gatotkaca kelawan Antasena terus kari pendhitane sing jenenge Begawan Jati Sampurna rampungno dhewe aku kelawan anak-anakku njo dipati tak mulih tak kira kowe iso ngrampungi pendhita nggih matur nuwun kula rampungke kali Bagong oke kok oke Tru ya
Ayo Petruk, wanimu golek dekengan kethek putih. Lah sing golek dekengan kono sikno. Nek wong gentle sampeyan nantang aku wani kudune ijen padha ijen. Ora kok dadak golek bolo. Ayo nek wong prawira nyododo entidodo mati dening aku dhisik. Ambian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati. Saya tomoro sakit tiwuri ora-orane bakal gigit mriku salombot tanding karo dakonnya. Jatasa sirah, dodo, geger milio sing kira-kira kowe menikmati. Sing bater, Mas. Sing seru iki wis pol. Hut. Edok tempiling bener bathuk. Iya. Ngrangsang kene ndikluk malik bating. Cekel cek muntir bener sirah. Yo plek tak doke. Loloi. Nyo. Wah, sak gegem bareng. Ora ngerti ya. Rada lara nyokrok wong operasi ke dikerok. Ayo. Kok nyokrok. Ayo tak kaget ta kowe. Ayo. Ora tak nyokrok lambe. Ayo kaget ta kowe. Rumangsane ayo. Hut. Edok tempiling. Ngerangsang sirah, tangan uncalke munggah set banting. Cekal cek muntir bener tangan le. Set tak iya jotos kon jero. Petra kok dilawan ayo. Duh. Hut. Gong sikat le. Oke, terus. Sofan minggir le gareng sing maju lho gareng telalala trilili trululu obat gerak obat di ngakon perang apa nek musuh riyan ora enak musuh aku rumosan aku dikira iso perang aku non derek nih marang biyen nalika semono Sinun Pandu Dewana to. Ya tak. Tutke. Wah, edan. Raras Karwian. Tak tutke. SGI ya tak tutke. Rumangsane apa? Kusuma Wardani. Tak tutke. Rumangsane. Bilung Padet Klub ya tak tutke. Cakar Budaya. Ya. Kok apalan bedino metu ning YouTube mangkah kuwi ae. Wah, aku kena kuas. Wow. Wes. Tanganku ra sing mburi ra teko gong kula, Gong. Gang tanganku sing mburi cek tekle ora. Tulang. Gang tulang, Gong. Oke. Wedan. Kangkat rajak ing dahono wadya sangkep kaprabon perang Samabra Marakata yo nek mung kalah kelawan Gareng Petruk Bagong memirang jagat
Aku gurune Pandhawa, gurune Kurawa, dasare utusane sing gawe urip. Lek mung dakure Punakawan, nek wis ilang kesabaran tak gebrak. Kekuatan kang mawa daya. Lakon kendang kapracondang rumpa kaprapa moksora. Sun matek ajiku gelap ngampar, cemetiku sodolanan tak sabetake gunung jugruk sekorasan, tak sabetake gareng kendang kapracondang rumpa kaprapa, kendang kapracondang rumpa kaprapa. Sun matek ajiku jaran goyang patungan goyang. Sun matek ajiku gelap ngampar, cemetiku sodolanan tak sabetake gunung jugruk sekorasan. Lebur tanpa tati, lebur tanpa tati, lebur tanpa tati, tanpa tati, tanpa tati. Sun matek ajiku gelap ngampar, cemetiku sodolanan tak sabetake gunung jugruk sekorasan. Lebur tanpa tati, lebur tanpa tati, tanpa tati, tanpa tati, tanpa tati. Duwe aji pengantep-antep sing goblok iki kowe natap tembok balik. Ora iso golek sewan gen to. Nah, kene iki ora nanggrok apa-apa. Iki lho, wis ora nyentel apa-apa, iki mbayu ping pindho. Hubungane apa? Kakek nanti gelap ngampar. Sun matek ajiku gelap ngampar. Cemetiku sodolanan sabetake gunung jugruk sekorasa lebur tanpa dadi, lebur tanpa dadi. Nek ora kendang, wis to ki mau. Wis elah. Menika keris Kyai Pulang Geni paringane dewa Pulang Geni sing bedore geni muruk lakar kados mekaten. Wilandepe pitung penyukur tok unus arep tok jojone sapa? Lho jojone dadane Semar. Semar kenek pusaka Kyai Pulang Geni mesti mati. Inggih istirahaken dawuh budhal. Ngancik mangsa kasanga jeneng sira tata-tata budal nyang endi? Lambe sireng sing tok goleki Semar Badranaya. Yen wis temeka ana ngarepe Semar, matek aji Bandung Bandawasa. Ungkal bener blabak pengantol-antol. Tinggalane Pakmu cilik Gandamana mbiyen. Ya. Yen aji kuwi tok watek bobotmu kaya dene bobote Gunung Lawu. Yen Semar tok jloki remuk dadi sak walang-walang jlok ana Semar. Men ajale ndang Dewa wonten dawuh penemban kowe ratu sabar ana sing gambarke getihmu wae putih inggih
ning nek kowe kadung nesu iso mledos dadi apa? Mledos dadi buta. Sak gunung anakan ya anjen kaya ngono bener. Aku lek kadung nesu iso mledos dadi buta sak gunung anakan. Dina samengko kuwi nyandi nang Karang Kadempel goleki sapa Semar Badranaya. Yen wis ketemu kelawan Semar tak untal malah mongso ora. Ayo Semar, tamat riwayatmu kowe, Badranaya. Para kadang-kadangku Pandhawa kok beneh lawan padatan. Kakang Mas Arjuna branang mripate abang. Kakang Mas Werkudara semonoga ora kaya dene ora sakbaene. Saya-saya Kakang Prabu Puntadewa mledos dadi buta pitung gunung. Sing diancam ya mung Semar Badranaya. Kakang Semar, dina samengko aku sing ndisiki lakune para Pandhawa, kowe mlayu ndak dadi. Badranaya.